kabeh pokoke wis rampung. Saiki kari ngenteni rawuhe katresnanku ya Den Mas Sahid. Amangka nggonku ngenteni iki ya wis sawetara suwe lho ya, kaya durung ana rawuh. Gegek mengko lali yen janji ketemu ning rompokku kuwi tabuh 6. Ning nganti tabuh 7 kaya durung rawuh lho ya. Ning ya ora apa-apa, senajan to suwi ning kabeh mau tetep tak anteni. Mergo aku tresna. Ndak rungokake saka sak njabaning omah tansah grenang-greneng kaijenan tanpa kanca rawuh. Rerasan sapa lho? Kula niki wau ngrasani panjenengan lho Den Mas. Karo Nji, lha wingi panjenengan menika ra janji kalih kula. Badhe rawuh wonten rompok kula. Lah panjenengan nggih sampun sawetawis dangu mboten rawuh-rawuh lho. perkara kuwi lho. Sing gedhe pangapuran. Yen to anggonku temeka ana ing omahmu ki Randang. Kowe dhewe mangerteni sapa Raden Sahid putra pengayoman ing Kabupaten Tuban. Akeh pakaryan sing ndak tindakake. Mula anggonku temeka ing papan kene ki Randang. Senajan kok aku randhat ning mbuktekke rasa tresnaku kelawan kowe. Inji Den Mas, kula pitados daya pangandika panjenengan. Awit panjenengan menika putra pengayoman. Ya ngono. Inji, panjenengan sampun rawuh kemawon kula pun rumangsa ayem lho, Den. Ngapa kok dadak gumujeng lho? Amarga seneng rasane ati. Yen aku cedhak kelawan sliramu. Ing jagat raya iki ora ana wong bagya mulya kejaba aku kelawan kowe. Ya, nggih. Mboten gara. Semanten ugi kula lho, Den Mas. Kula nggih lair batin tresna kalih panjenengan. Inji, sasampunipun kula caket kalih panjenengan, kula nggih rumangsa marep. Ayo ayo neng
Gusti kang akeh jagat. Muga-muga ngene awake diandum katresnan bisa kalih sak lawase nganti temekani pati ya Jaya. Nanging nyuwun sewu nggih, Den. Napa panjenengan menika mboten badhe getun lan kedhuwung? Awit kula niki rak bocah saking desa. Napa mboten badhe ngungsemaken asma panjenengan Den Masesa? Babar pisan. Ora duweni rasa getun lan gelo. Amarga anggonku tresnani kelawan sliramu kelairan batin Romlah. Kados ngaten. Menawi ngaten kula pitados yen panjenengan menika lair batin. Sip. Ora nganggo sak karepmu dhewe. Sampeyan karepe iki kepiye kok sampeyan ki malah blandang lawan aku? Is ana kahanan kaya ngene kowe isih takon. Lha ya mesti wae aku takon. Dodol ati rasane krengkap-krengkap bareng aku ngerti kowe wani cedhak kelawan wong lanang liya. Mangsamu ki Pundi ingkang sakit? Terus. Sing niki. terus. Cak terus. Cedhak terus. Lah kok malah saya ndodro kowe? Sampeyan yo kok coblek-coblek. Aja nganggo sakarepmu dhewe. Kepiye to, Kakak? Nanding-nandingke marang rasaku, nanding-nandingke marang rupaku. Kowe cedhak lawan wong lanang liya. Lho rumangsamu tok anggap apa aku? Dadi sampean ki sujana yen tak aku ki cedhak, Terus. yen tak aku ki ngrangkul, tak elus-elus pitine. Terus elah. Terus kowe. Karo tenan iki. Lho kok malah saya ndodro kowe iki? Mbok kowe iki bisa ngajeni marang rasaku. Apa kowe iki lali, he? Piye? Kowe lan aku wis dijodohke karo wong tuamu. Sedelok meneh kowe dadi bojoku. Lho tak rewang aku nyambut gawe rina wengi ngiwangi wong tuamu. Ngodan-udrane pacul ngetutke marang buntut luku. Iki mung bethake aku tresno pati-pati kelawan kowe jare. Pancen sing sampean kandhake kuwi bener, Kakang. Yen to aku kuwi dijodohke kelawan Yo sampean. kene kowe ngerti. Ning sing jodohke kuwi sapa, Kakang? Sing nglakoni omah-omah kuwi sapa? Yo kowe. Aku to, ning sing jodohke ra bapak. Wong Ning babar pisan aku ki ra tresna kelawan sampean. Mula saka kuwi sampean omah-omah karo bapak. Ngono saiki kowe. Bareng kowe ngerti wong lanang sing bagus rupane. Iya, no. Gagah pideksa, luwih samu barange tinimbang aku. Iya. Njur tok tanding-tanding rasaku, kaporo kowe wani ngoneni aku sing kaya ngono. Iya. Lah iya no. Lah wong ana ngene kok milih sing ngono. Edan kok. Ngono. Ana sing kaya ngene kok milih sing kaya Ya ngono. iya, no. Edan po. Cetane kowe wis ora ndrasa tresna kelawan aku. Dadah pisan. Mergo wong lanang sing luwih bagus. Lah sing luwih bagus gagah pideksa. Kebagusan rupamu ya. Dupeh kowe sugih, sandang penganggomu sarwa gemebyar, kumalungkung, ninggalke Subasita Trapsila, wani gonjak lan katresnanku Romplah. Lho kowe kuwi apa ora kolak pawarta adol prangun? Sapa to Romplah? Romplah kuwi calon bojone Jaka Panggung. Lho. Lah kok wanine kowe nyedak lawan Romplah, kapura gonjak. Sapa satrane kuwi? Aja salah ing panampa Panggung. Yen to kowe ndakwa kelawan aku nggonjak karo Romlah kuwi kleru. Lho. Jeneng tembung gonjak siji tresno, sing siji ora tresno, kuwi gonjak. Ning nek aku karo Romlah padha tresnane. Lah dalah. Dadi kowe sakloron padha tresnane. Iya, Kakang. Romplah. Apa, Kakang? Mbok aja kaya ngono to, Romplah. Kok kepiye, Kakang? Mbok ngilingi labetku. Tak rewangi saben dina aku cedhak lawan kowe. Nyambut gawe ning sawahe wong tuamu. Iya. Iwangi kelawan wong tuamu. Rina tak gawe sore-sore tak gawe rina paribasane. Iki mung bethake gedhe rasa tresnaku kelawan kowe. Lho kok malah saiki kowe cedhak karo wong lanang liya, kapura wanine bake rasa tresna, mati aku Romplah. Sing kliru kuwi ra ya sampean. Lho, kok malah Wong ngerti, aku ki wis ora seneng lawan sampean, kok malah sampean paksa. Ngono. Wadon liya wae. Dadi ngono pawadan. Ya, ora apa-apa. Nek pancen kowe wis madhep mantep cedhak karo pawongan iki, mergo saka baguse, mergo saka bondo dunya sing luwih sugih tinimbang aku ya. Ning aja tok anggap rampung perkara iki. Tak pradulke wong tuamu.
gek nyateti rondo karo Budo arep nikah. Malah mbok eret. Aku masalah penghulu peskeretan. Cilaka, Pak. Cilaka. Apa ya utuh ngono kok cilaka. Sing cilaka niku mboten kula. Lah sapa? Sing cilaka niku anake sampean Romlah. Romelah ning ngopo? Aduh, Pak. Pak cilaka. Enggak cilaka wae. Coba ke Sawangen. Sawangen anake sampean Romlah. Romlah wani cedhak karo wong lanang liya, rangkul-rangkulan, ambung-ambungan, pangku-pangkulan. Pak, waduh cilaka. Kok iki cilaka? Omonganmu tenan apa ora? Coba Sawangen, Pak. Anake sampean Romlah lho, Pak. Lah ada. Pelanggaran, ayo. Romelah ini. Romelah. Kowe kok dikandho karo kok? Pak. Pak. Ring mriki, Pak. Kok malah pindah rono? Ring mriku. Ayo pindah. Ngalih. Rene. Kurang ajar. Kowe Romelah. Inggih, Pak. Anake bapak lho duwe. Inggih lho, Pak. Lah kok malah gandengan kaya truk. Rene. Ring mriku. Ngolah ngalih. Lah ya malah. Lho malah kok. Pindah ranting kok. Kowe iki pisah. Aja gandeng ae. Kula mboten saged pisah. Tak urus urusane. Mboten ngurus. Karo wong tuwa kok. Kowe kok wani-wani nglebokne wong lanang. Kamangka kowe iki tak jodoke karo Joko Panggung. Mesak niki lho Joko Panggung, diwangi esuk sore ngewangi bapak gawe ning sawah Tegal. Wong pamrih tresno karo kowe. Lah kok kowe malah gandengan karo wong lanang tanpa ya lho paling wong tuwa iki piye tandha. Kurang ajar niku, Pak. Kurang ajar. Kurang ajar iki karo wong tuwa. Panggung, Pak. Kowe ra tresno karo Joko Panggung. Nggih. Lah terus Joko Panggung kok nikah karo sapa? Nggih kali sampean, Pak. Lah, ada. Sampean. Apa itu? Lah kok apa itu? Joko Panggung nikah karo bapak, anak-anak metu kentol. Iya ngawur. Ring. Nggih. Bocah lanang niku, Pak. Gembagus, kemaki, gembelo sirahe. Bener. Adol bagus. Dan dupes sandang penganggo apik. Kowe ora ngrungu kondange lu ra mblondong. Wong sing sangar. Sangar. Wong sing diajeni. Lah kok kowe wani diajikan ning omahku tanpa kondo karo aku rumah. Kowe sapa? Anake sapa omahmu ndi? Ngakrang aku kampengi orang tak jotos. Sak jejeg Saduki, Pak. Ayo, ngaku. Kula ngertos kondange penghulu bron. Lho, arek masih dini pendudukan to. Mangsamu. Kula ajeng japan Joko sing kepru. Nek ora ngaku. Nggih. Kowe mergo ning kene wis adol bagus, adol sugih. Kurang ajar. Anakku mbok rayu. Nawi katen kula badhe walon. Nah, iki. Lanjut. Nggih. Mang midhangetake nggih, mang mireng iki nami kula Sahid saking Kabupaten Tuban. Kula putranipun Kanjeng Rama Adipati Welwata. Lho, saestu to bener. Waduh, ya balaku. Ajar sampean dagang. Tero gathuk baku. Sampeyan kira sumbut Tak urusi kowe iki. ngarep nantang-nantang koyo lanang-lanang dhewe. Lho bareng ngerti kok malah lokro kendho, ndoprok. Sampeyan ki wong tuwa sapopo sampeyan. Ger, lecong. Leh murah ngajeni karo wong tuwa. Bapak bojone kene kan. Lah sekep banget niku sampeyan. Piye? Ning ngarep tentang koyo kodhok ditaleni. Lho kowe ora krungu to? Kowe ora ora to? Raden Mas saya kok Kabupaten Tuban, Bupati Tuban. Kowe iki bocah desa le. Kene ora kowe ra sekolah. Bocah nang desa. Raden Mas saya. Lajeng panjenengan wonten griya kula menika kersanipun kados pundi Raden Mas saya? Kula waloka dhumateng panjenengan. Nggih. Menawi to kula tresna kalipun yoga panjenengan. Romelah. Romelah. Anak kula namung kaya ngeten lho. Menika ayu endah Sulistyo ing warna. Iya. Menawi kepareng romplah badhe kula pendhet bojo. Saestu menika. Lho. Pripun, Pak? Romelah abdi tutut garwa, abdi boyong oleh kabeh. Nah, Besok kuwi saka Liang. kuliah. Ya Pak. nek Romelah
Matur suwun sanget menawi anak kula Romlah badhe penjanasaken mundhut garpok. Dah kondange jeneng kula mengke wonten grondong. Kaya ngono. Sarujuk, Pak. Wah, sarujuk to, Nduk. Sampeyan sarujuk tenan. Ya Pak? seneng sarujuk lah timbang dipek. Coba kanggo. Nah, Pak, kere Pak yo. Matur nuwun nggih, Pak. Iya. Den, Romblah. rening bapak kula menika sampun sarujuk. Yen to kula niku gandeng kalih panjenengan, kula tak kandha bloko nggih kalih jenengan. Arep matur apa, Romblah? Pak, Apa, sampeyan Nduk? minangka dadi seksi lho. Ah, sahayu. Sampeyan dadi seksi lho, Kakang. Sekseni nggo, Nah, sekseni. rungokke. Anane nurut karo aku. Aja lho. mlengos, disawang. Den, wekdal menika kula sampun bobot 30. Asik. Kowe meteng telung sasi. Meteng telung sasi. Enggih, Den. Ora goroh, Mboten. ora ngapusi. Enggih. Metengmu karo sapa? Lho nggih kalih panjenengan to, Den. Karo aku Kalih sinten panjenengan, oleh. Mas. Nggih. Wis ngarep. Nggih kula nyuwun tanggung jawab. Tak bisa perkara apa? Kula dipun pundhut bojo to, Den. Aku mbok kon mek bojo karo kowe, Romplah. Nggih. Lho kok kayu menrupamu, Romplah. Kowe iki sapa? Raden Sahid iki sapa? Kowe mung anae sak pengulung brondong. Lho kok kepengin dadi bojone Raden Sahid, putra pengayoman ing Kabupaten Tuban. Mawas mbok mawas. Rupamu wae karo tungkakku apik tungkakku kok. Arep dadi bojone Raden Sahid. Ning ajeng mau ngendikane tresna lahir batin kalih kula. Pun kula pasrahke jiwa lan raga kula kalih panjenengan kok malah ngendikane kados ngaten to. Kowe weteng. Nggih. Iya nek sing ngetenge aku. Nek calon bojomu panggung. Mboten kula mboten nate tumindak kalih Kakang Joko Panggung. Sopo ngerti? Romplah. Den, ampun ngaten kula nyuwun tanggung jawab panjenengan. Oh, kowe tetep njaluk tanggung jawab. Ora usah kuwatir. Raden Sahid tanggung jawab sawutuhe perkara iki, Romplah. Saestu. Matur suwun Ya, nggih, Den. apani? Iki Mas Picis Rajabrana. Kanggo urip 7 turunan ra bakal entek. Ya iki wujude tanggung jawabe Raden Sahid. Apa nangis? Nek bodho Kowe nangis nyapon yo Romlah. muncul kembene. Kok jenenge sampeyan takon aku ki lho, Pak. Dibarke. Lah nek ana enak kepenakmu kowe meneng wae. Bareng ana kedadian kaya ngene kok kowe tangisan sambat karo wong tuwa. Ya lah kono. Apa? Sampeyan bagus ya, Kang. Bagus gagah pideksa cakrak wibawa. Oh, dari dulu. Wis, Kang. Apa? I love you. Piye? Aku cinta padamu. Kowe kuwi I love you, cinta padaku. Oh, tidak bisa. Bro, Joko Bandung bocah sing bagus, bocah sing barek, bocah sing ganteng. Iki lho, Romlah lagi lho. Kowe ora mesake to Romlah lagi wis meteng 3 wulan. Kedadian iki nek krungu tangga teparo apa oleh wong akeh, lak yo isin aku yo isin kowe to. Jane kowe niku nggih sak kalih Romplah. Ning sing kebangetan niku nggih anake sampean Romplah, Pak. Bangetene piye? Wong wadon gampang kendho kembene. Lagi ketemu sepisan karo bocah lanang sing bagus rupane, Ya. masalahke marang jiwa ragane, satemah lakon dikakahi. Kok Lho umpama Romplah kuwi ora wong wadon sing gampangan. Ora bakal ana kahanan sing kaya ngene. ora apa-apa to. Ini janji-janji lawan aku kok. Nek perkara rasa tresnaku kelawan Romplah pancen ora bisa tak selai. Sakwutuhe aku tresna kelawan Romplah. Nuwun ya, Le. Ning
sampeyan mongkon aku supaya gelem tanggung jawab. Mergo Romla wis meteng, aku ora buta. Kok tembungmu kok ora butuh. Ora butuh. Sebabe apa? Lho nek nganti aku nikah karo Rompla, iki wis duwe anak, padha karo tuku montor pedotan, Pak. Lho kok ngono kan? Lho iya. Ana tetembungan angge orang-orang. Sing tegese. Ora melok gawe ning melok momong. Ora malah rekoso ta Kowe iki sampeyan. aja bodho. Lah kok bodoh? Kowe tak nikahne. Iya ta. Iku entuk sange sasi metu anake. Sing rekoso niku nggih kula. Ya, kene. Ora melok gawe ning melok rekoso, melok momong. Wis ngeten mawon. Nggih. Kula niku sakno kali si Adi Romplah. Cetha nek sing ngetengi Romplah kuwi ora ana liya Raden Mas Sahib. Kula prayogane aku lan sampeyan bebarengan munggah ing Kabupaten Tuban. Jaluk pengadilan ing Tuban. Kowe sing matur ya. Kowe seksine. Seksine Ya. Mengko kowe omong apa eneke yen Romahli nate sesambungan karo Raden Mas Said nganti meteng kalong sak. sak fotoe aku bakal dadi seksi. Mengko aku bakal matur nang ngerso dalem Kanjeng Bupati ing Kabupaten Tuban. Ayo mumpung iki sesuk Kaya ngono. Romlah Romlah saku kae. Ayo lakukan.